Ya ngono lho dulur. Kudu guyub rukun karo balane kancane dulur-dulure ya sapa ae. Ora usah bedak-bedakne agama. Sing Islam ya kono manut wong Islam, sing Kristen ya manut Kristen, sing Hindu Buddha ya manut aturane agamamu. Kabeh mulang apik, ora enek agama sing mulang elek. Lek wonge gelem guyub rukun wis to. Percaya aku, urip wis mesti penak. Aja guyub rukun karo gendruwo, ngono lho dulur. Terima kasih hadirin